Kanggo rombongan, kanggo panitia penyelenggara, tim kompak BRI Kacung Aris, sing duwe gang sempit nggak disenggol, sing duwe gang sempit, iya. Ayai Akila bunda Akila sing duwe cepat. Kanggo Mimie Sekar, Mimie Sekar, iya Mimie Sekar. Oi. Bude kasih sing duwe beras putih sing duwe majasi. Segenap panitia larang kelawan wadone. Kanggo wong jampian omak ila omak ila. Wong sakti mandraguna angin gunung segara. Langke breja tu mama in mengkel tekad kula. Merem kaya ninga mata melek rasa kegoda. Duto batora buat pengen jage barengan. Langkah beraja tu mama. Nok aam ayai Akila bunda Akila sehingga kokoli Mama Egi. Nok Sarti. Aduh Mama Egi. Mama Egi. Doa mana ajanya mat ajang goda kula daman kula ini cinta. Ramai-ramai yo. Doa mana langkah braja tu mama wong sakti mandraguna. Langkah braja tu mama yen mengkel tekad kula. Melek kaya ning mata merem kerasa kegoda. Duto batora kuat pengen jage barengan. Langkah braja tu mama. Ayo mimi adek nok fika nok aam nok aam. Anggo sapa ma? Anggo yayu fika yayu fika. Nok aja nok aja nok aja. Sing duwe gang sempit yo. Oke. Doa mana ajangnya mata janggoda kula deman seno kecinta. Oh makila oh makila. Guna angin gunung segara. Langkah braja tu mama yen mengkel tekad kula. Melek kayan
mata merem kaya kegoda duto baturan kuat pengen jadi barengan langkah berajak tu mama. Wis soli cikil kanggo ongkose.